ngene Pak Bu nak wong mulya niku neng ndi nggon panggah mulya nek pancet dadi wong mulya arep lunga nek ngendi panggah mulya dikruwesi diremeti panggah mulya nek pancet wong mulya diucel-ucel ke panggah mulya ditendang ngalor balik kidul mulya ditendang ngidul balik ngalor dadi wong mulya ditendang ngulon balik ngetan dadi mulya nggih napa Pak Tahir nggih diumbul malah mulya mergo kene dhuwur pomo ceblok ya bangkit malih dadi wong mulya niku diapak-apakno panggah mulya semono uga lek boten mulya diapak-apakno diumbul-umbulno ya panggah medun panggah nyeblok dadi wong ino wong niku kados duit padha kan artine padha kertas sing beda niku namung angkane 1000 2000 3000 4000 5000 6000 kok 6000 kira 100.000 50.000 10.000 nggih padha ambek duit niku 100.000 kok remet kok buak ning tempat sampah panggah 100.000 ndak bakal malih dadi 1000 utawa 2000 duit 1000 kok umbul ning teko rikone panggah nyeblok nek kono panggah 1000 apa jadi malih 100.000 nek kok unggah ning ngoten terus nyeblok ning mboten to nggih mboten makane wong mulya niku panggah mulya